Lah wong ngertine ngene tok lho wong nek sing buta urip mang. Wong duit kuwi mau. Jokowi ki mang presiden Pak Jokowi ki pelayan masyarakat, abdi masyarakat unine. Ya bener. Lah tapi apa gak yo ngabdine masyarakat tenan? Wong yo ngabdi, ora ngabdi piye? Wong nyatane bantuan. Terus iki ana APBD. Lho kira yo berarti kan suatu tanggung jawab jadi presiden ya jadi Pak. Mbok menawa sing nom-nom kingko nek misale lho kuwi gelem nglakon sing kira-kira ki sekolah budi pekerti muga-muga ya ana lah kanggo oleh kanggo nindakno lakone wong dhisik kan ngono lakone wong dhisik kemang iso ning dunyane kene ya selamat besok arep balik ya roh dalane. Lirak ngene, Mbak. Nah aku krungu mbiyen yo, iki ceritane mbiyen. Nak walinya tak karo kan jas merah. Jadi jangan lupa sejarah maksudnya ngono. Lah iya, makane cuma Lah iku kan yo apa dhewe yo napak tulas lah nek iso. Yo bukti pekerti. Tingkah laku yo muga-muga iso kaya gambane tokoh-tokoh biyen lah. Najan awak iki wong desa darane goblok. Iya, iya. Wong mergo tuk-tuke yo sak tuk-tuke lah, sak gathuk-gathuke. Iya, sak gathuk-gathuke tapi nek gelem belajar utawa sinau mau, insyaallah kabeh bisa. Lah mergo arep sirup sekolah ki yo wis kaya daluwarsa. Lah ya piye, Mbak? Saiki ki anane rumasane urip ya wis urip ngono iki. Lah nek urip tok ki mang intine mengikuti pelajaran sing modern iki. Jenenge rasa ki kan jarang, Mbak. Rasa ki jarang dinggo ngrasakno tegese kan ngono. Ora dinggo ngrasakno piye? Lho, Jokowi ki jane entuke mbiyantu karo wong sing cilik-cilik ya wis akeh, Mbak. Contone nak dirasa. Nek gelem ngrasakno. Lho kuwi mbantu bangsane walaupun memang direne iki iku ibarate mbantu kan yo mergo Jokowi iki dikai amanah wong sak Indonesia. Iya. Sak mampu-mampune dibantu kesehatan amanah ki mang. Yo terus bangsane beras sing mbah sekolah dibantu. Dibantu kok malah wong do ndirasa. Sithik-sithik ilmu, titik ilmu rono iki ngene. Lah yo soalnya iku aku tak ngarani ya kurang nrimo. Lah makane kan pekorone budi pekertine mang Mbah. Lah mergo ku mang nak ndeloke nganggo atau ora nganggo rasa, nganggo akal. Nah akal ku mang yo dadi iso uga ora ketemu ora nganggo rasa. Lah wong ngertine ngene tok lho wong sing buta urip mang. Wong duit kuwi mau Jokowi ki mang presiden Pak Jokowi ki pelayan masyarakat, abdi masyarakat unine. Ya bener. Lah tapi apa gak yo ngabdine masyarakat tenan? Wong yo ngabdi, ora ngabdi piye? Wong nyatane bantuan. Terus iki ana APBD. Lho kira yo berarti kan suatu tanggung jawab jadi presiden ya jadi Pak. Lho iki cerita lho. Aku yo ora ngerti iki. Kene yo ora apa-apa Jokowi tapi nyatane sing tak critakno lagi. Nang Irian saya iki lho. Durung ngerti presiden sing pira urung mesti roh rupane. Lah saiki ndek wong kono ngakoni nek tuku apa kuwi ngakoni nek presiden nek wis milih kono ceritane ngono. Lah iya. Seneng wong kono. Dadi selawase iki presiden iki lagi itu Pak Jokowi ngantek memperhatekno karo warga kono. Bener-bener. Mergo ceritane Pak Jokowi kan blusukan. Tanpa diawal wani. Iya bener. Lah itu yo ndek ngambil sanyawa. Nek ngambil sanyawa yo wedi tenan.
apa sithik diawal. Iya. Ngono iku. Iya Mbak bener. Ya wis ngene, ya wis muga-muga kanca-kanca kuwi mbok ora ketang piye-piye ben kira-kira ki ben kena ditata lah. Yen melok ditata karo apa pemerintah, tatanan pemerintah yen iso anut pisan ping pindho nek awake dhewe gelem ngrumangsani dirasa ngrumangsani kuwi engko ngene Pak Jokowi nggih ra bingung tek ngatur. Iki engko ngene wong-wong ki prasangkane aku ki wong Jokowi kok ngono. Mesti ngono kuwi, Mbak. Wong kene wong goblok kabeh dadi paido boyak. Ora mesti paido karo sing tatarane kelak. Akhlak bener. Akhlak. Mangkane ning kono kuwi. Akhlak tingkah laku ya. Ya itulah muno-muni ya. Tandang-tanding. Tandang-tanding. Lah iya. Iso dipadakno. Bener, Mbak. Nek menuruti kebijakan dunia ya. Nah, ya ora tekan. Mergo kebiarin dunia ki apa nuruti karep misale kepengin iki seneng tok ora gelem susah ya. Lah akhirnya ya seneng. Lah ya kira ya seneng. Tenang, nganggo rasa kan ya dirasakno iki sebenere piye. Ubah musik alam iki piye. Kaya ngopo lah nganti ngono. Lah itulah kudune sekolahe ngono iki. Ngaji iki ngaji serat, ora mau ngaji surat. Bener, Mbak. Bener. Mergo sampai sing dilakoni sing modern iki lho Mbak iki sing dilakoni modern. Onone bencana kan macam-macam ya. Enek puting beliung, enek tsunami, terus enek gunung meledos. Lho ki janjane ngiling awake dhewe iki mangkabeh mesen. Ya jane yo menawa. Tapi awake dhewe ora sadar. Iya diunjuk, Bang. Nyantai. Wong jenenge awake dhewe. Iya diunjuk. Najan piye-piye awake dhewe budaya anut apa le? Anut karpe alam. Jantrane kodrat gak ngono ya, Mbak. Wis pokoke karek kono piye nek gelem ndek wong-wong ki mang nglakoni kira-kira ning gone ngaji rasa, tak kira negara kuwi ya tentrem ayem. Ayem tak. Dan ya penak upama anggere anut iki. Tanjung. Bener. Aja nuruti kebiaran dunia. Tenang. Ya tentrem ayem. Nah iya. Nah jana utamane iki. Besok lu ora dibaca. Meneng ae lho. Iki ayem. Ayem, Mbak. Nanak najano padahe umbu-umbu wong apa ku maksune gede utawa ora nrimo mung yo angah-angah. Lah piye nek sing duwite akeh paling gak pengen senenge yo gedhi iki. Ora senenge ning gone sekedar lingkungan gak. Paling gak nek zamane saiki Mega Bintang. Mega Bintang cepu ke lho, Mbak. Iya. Mega Bintang. Lah aku ki karo kuwi jane ora ketang wong goblok iki tau roh rupane Mega Bintang e. Roh tulisan yen. Zaman lakone awake dhewe kan awake dhewe kan yo nek kanggo aku lho Gus anu lur kanggo aku ki yo wong akeh ki malah kurang bener Mbak nek sithik cukup mergo arep dibegayo ora tok dadi cukupe yo mung sak mene nek awake dhewe entuk akeh sak mene upama tambah sakmene engko tak kena tak tunggono sapi utawa apa. Tapi wong anu iki, wong saiki iki rasane iki sing umume saiki lho ya. Rasa syukur, rasa nrimone. Iku rumah saku ki angel rasa nrimone. Mergo ngene, sing tak gebyare sing modern iki lho, Mbak. Gebyare sing modern. Iya, kadang wis dibantu iku rasa matur nuwun iki enek. Ya ora enek ya enek. Wong nuruti mok. Iya iki mok sakmene. Mok sakmene lha kuwi lho. Mergo ya zaman modern itu tuntutane ya akeh. Ibarate wong biyen
pundak asli. Heeh. Mu sepikul lah, Iya, iya. peluntiran. Nanging saiki pundak besi iku. Apa pot jangkut Motor. Bener. Adik go pira 2 kintal. Nambian ya aduh ora kuat ah. Ya saiki 2 kintal leha-leha iki. Kan mergo pundak besi. Tapi tuntutannya luwih akeh. Iya iya. Ya wis ngene, engko tak terno ae Mbah, wong iki wis wengi kan ngono. Iya matur nuwun aku. Sepurane sing akeh aku ora iso kaya apa-apa, anake wis donga dinonga. Iya. Muga-muga kabeh mau dadi kei kesehatan Ya wis. antarane Ya keluarga. tak bali lah. Iya iya Mbah. Muga-muga